Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajian kedua terkait dengan rahasia dan hikmah toharoh atau bersuci. Dalam hal ini kita mengkaji kitab Lataif Toharoh wa Asrarus Shalah. Sekarang kita mengkaji pada halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Mongko lamun padha junub sira kabeh, mongko wajib arep adus sira kabeh. Utawi junub iku ibarate nalikane demen liyane Allah, utawa nalikane nyono-nyono setuhune swiji-wiji makhluk iku bisa aweh madharat utawa aweh manfaat. Mongko ati mengkono iku junub, mongko wajib arep ngedusi kelawan banyu tauhid lan banyu taubat lan banyu ikhlas. Mongko ikulah isarahe dawuhe Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tawadhu bismillah. Padha wudhu sira kabeh kelawan banyu ismullah lan tauhid akan ing Allah. Mongko wajib nuceni nafsune kelawan banyu tinggal maksiat, lan wajib nuceni atine kelawan banyu tinggal rumangsa taat. Tegese aja pisan-pisan rumangsa duwe amal taat. Lan wajib nuceni asror ira, aja kasih ningali gumebyare donya. Lan wajib nuceni roh ira, aja kasih condong demen liyane Allah subhanahu wa ta'ala. Utawi ingkang ngrusakaken wudhu mungguh wong ahli dhahir iku 5 perkara: gepok wong wadon lan ngetokaken suwiji-wiji metu saking kubul dubur, lan gepok farji utawa dzakar, lan gepok kubul utawa dubur, lan ilang akale. Artine ibarat wadon iku donya, tegese rusake sucine ati iku demen donya, lan gepok atine marang donya, lan ngetokaken caturan ingkang ala metu saking pengucape utawa pangrungune, kaya ngrasani menungsa utawa misuhi manungsa iku ngrusakaken sucine ati, utawa ngrungokaken caturan Allah. Utawi ibarate gepok dzakar utawa farji utawa gepok dubur utawa ilang akale iku ibarate ghaflatul qalbi, tegese laline ati saking zikrillah. Iku ya dadi ngrusak sucine ati. Mongko ati-ati sira. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.